Bismillahirrahmanirrahim. Lur monggo nderek dahar nggih. Karo nyayur ngoseng gak nyayur, ngoseng. Ngoseng kangkung lur. Iki lawe kenekan lur. Weleh lur. Sak toples bawak lur. Iki kerupuke ana. Iki cek ana ayam. Tapi aku ketoke cek rada blenger. Monggo nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Enak Pak. Enak. Mak langsung ngatuki lur. Sorry ya. Kayak sambal tumpang. Alah. Sopo sing ngrasani iki mangan keselak-selake. Hun lur, hun.